disawer blah. Kowe iki lho, gosok kuwi lho 5.000 kok bancine 1.000 iki lho. Kudune iki ya merata. Lah ya kudune iki merata. Kudune iki ya nyawer iki ya sing adil. Lah ya kok jeneng adil ki teko presindene barang kok ya. Sapa? Iya, ya sinden barang ya. Ya sidene kok gelem dimok-mok kok iso. Oh edan jam lagi. Lanjut. Oke. Neng endi kon golek. Susuku sabuk sawak lho. Kok iso golek? Susuku tinggalane ta, Tris? Kamane? Susuku ini kok iso golek ngene kok. Lah lara apa ora? Lara apa ora? Ora kok susu pasangan kok iso. Mosok gak asli? Itu dudu asli. Asli, Tris. Lho, Tenane. asli. Tenane. Ora percaya demekan Mas, kan aku yo lanang. Edan. Apa bojone ngerti ae. Tenan lho Mas, ini asli lho Mas. Asli. Asli Si baca kabeh iki. Nggih, lah yo gerake gede-gede kok rene wong nyawer yo iki. Edan. Lambene sebelah iki jan sempro ya. Lanjut. Lanjut. Sing do Mas sawere siap. Iki sawere bareng Siapa? iki kata. Ayo sawere lanjut. Kaya sing ganjalati. Goyang bapaknya dingeri. Susu wis mbok terang. Rene. Porong kene sing omah sangune dijaluk. Lah. Duwe Kok dhewe. jaluk kok terene blah terno. Munggah. Iya munggah. Yo biyen iki. Awas, kamera. Kuwi lho dijalukan. Ya, kok kon ngomong nek kowe blah. Oh, jalan kan ngeter. Ya lungguh. Aduh, sing apik. Madepe sing apik, madepe Sing apik. Ayo. Pak sapa? Sukar. Pak Sukar. Pak Sukar nuwun sangune. Sing apik. Matur nuwun sewu Pak Sukar. Ayo. Nuwun sewu Pak Sukar. Kula wau pun joget. Kula dereng joget. Kula wau pun joget. Kula pun joget. Lah sakniki genahe pripun? Sakniki genahe pripun? Sakniki genahe pripun? Sangu. Kula suwun sakniki. Ayo Kang Sukar. Sakune. Diparani gak tudun gak isin. Yang boleh sablah jan sempro tenan kok. Oh Pak Sukar ora siap sangu hari kok. Piye? Ora siap hari kok.